Ketemu maneh ing wektu iki aku bakal ngedumke carane ngapalke aksara Jawa nglegena kang jumlahe kabeh ana 20. Hana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. Nanging ing wektu iki mung bakal tak dumke carane ngapalke aksara Jawa nglegena kang jumlahe 10 nggunakake media tangan kiwa, ya kuwi kanthi tangan kang bentuke ngene iki. Wis ana gambar tangan kaya ngene iki. Ing sisih ngarep ana jenthik, ana driji manis lan ana driji tengah. Iki diwenehi simbol NM. Banjur ing driji manis simbole NN. Banjur ing driji tengah NN cucuk. Yen diwalik NM simbole NM duwe huruf H K T L. Ditulis ana ing papan tulis. H K T L. Banjur mau simbole ya kuwi NM, diwenehi simbol NM. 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 Khusus sing terakhir mengko diwalik. NN. Iki kelompok siji. Banjur ing kelompok loro ana simbole NN, anggotane sapa wae? Anggotane ana na, da lan so. Ditulis. Kelompok loro ana na, da, so lan simbole ya kuwi NN. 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 Banjur kelompok telu kanthi simbol NN cucuk duwe anggota ca, wa, da. Ditulis ana ing papan tulis. Nomor 3. Ca, wa, da. Simbole NN cucuk. NN cucuk. NN cucuk. Sakwise dadi kabeh, banjur saiki dirangke saka kelompok siji. H K T L. H saka ngisor stripe. Lan L stripe saka ngisor. K yen iki saka ngisor, iki saka tengah. Banjur digandhengke. T saka ngisor. Banjur dikei cucuk. Saiki ning kelompok loro. Kelompok loro aksara na dijikuke kelompok siji sing nomor loro, siji loro. Berarti iki engko padha karo iki. Na saka tengah banjur digandhengke. Da padha karo na, mung bedane yen iki saka tengah, iki saka ngisor. Rada miring banjur digandhengke. So kuwi kaya da, mung diwalik yen iki saka ngisor kiwa, iki saka ngisor tengah. Ngene banjur digandhengke. Ing kelompok telu, ca berarti dijukuke saka kelompok loro nomor 3, 1, 2, 3. Berarti bentuke kaya iki. Mengko saka tengen banjur dimiringke digandhengke. Bentuke ca. Saka tengen miring digandhengke. Aksara wa cukup disetrip lan aksara da diwenehi huruf W. Lan wis dadi. Mangkono matur nuwun. Muga-muga migunani.